kamar kosong guys. Nyari kamar kosong. Ini guys, kamar kosong guys. Pakcoy karo apa ya, tomat tiga cemilan. Dodol sayur kosek to menawis kosok ora cek ono. Pasar Badungan malam hari. Acara apa tadi? Kopdar. Kopdar. Kopdar truk. Kopdar. Acara kopdar truk. Iki di bae iki. Badungan babadan. Iki dome sabaran. Jawa Tengah sih punya aja main-main polisi lo. Badungan babadan iki sapa mau? Kepadangan. Hormat gerak. Anak-anak, Bu. Kira-kira duwe ide kok ngene. Lucu. Ketuane sapa iki? Ana ketuane iki. Iya.
Iki le boke TransTV ku. Besok jedol teka-teka. Iya. Aman ini Diki. Bu. Nasi jagung. Pinten niki jenengan, Dik? Pinten? 6. Boten antri to, Bu, jenengan riyen. Nasi jagung. Dura mam nasi jagung nggih. Jenengan pun sepo kok tasih sadian, Mbah? Lah piye? Iki senengane tong gue. Oh. Usiane pinten, Mbah? Jenengan, Mbah? 70. Oh, piye tempo nang? Tapi malah sehat nggih, Mbah. Malah sehat tas tasih kuat melampah atuh kowe. Aku kancaku biyen pantaran ngono kuwi wis do ibu kuwi do ngomah wae cek sarmi bareng. Oh, nggih. Umina. Nak niki Mbah Janah sak pantaran mboten. Mbah Janah endi? Roto. Lah ya aku biyen biyen gak sekolah nang endi ya? Roto. Nah kali Mbah Minggu? Minggu Pak Basari? Mbah Minggu? Kalau Mbah Minggu ini sak jajar. Mbah, dalamnya putih dong Mbah? Dalamnya putih, Bonombo. Bonombo, oh gue kusdiono. Mungkin juga pun tiba nanti ke bar. Ya, orang masih sekolah nak. Jam tak nong. Ini minggu tong ni mbak. Orang, ya. Sambat tinjam. Ini ni benggawa. Ini ni benggawa tu. Sekolah. Wajahnya mirip-mirip mbah nih.
enak bersih mane Mungkin nyelepnya ngerti nih kembah. Nggih ta. Wingi nyelepke. Sak popo, entek ana nak kakak pintar ae. Sak dinten wonten niku kelas pinten, Mbah? Hah? Damel 8 kilo. Oh. Lah kali di sak dinggriya wau sak lancing ngateni timpunan iki. Oh. Nggih, wong minggu. Niki wau Maret. Nggih. Sing sak mandi didol omah. Oh, ngoten. Kuat sih anu, Mbah. Ya sing ngene. Lah atang rong diang. Heeh. Jam pinten wau mulai ini, Mbah? Wah, jam loro ya. Mbah dinten niku, Mbah? Rong dino pisan. Oh, dina pisan. Eh, wingine ngedhot den, telung dina ngedhot den. Ngantuk bulan gede. Ngantuk, ngantuk gede. Anten pesenan-pesenan ngantuk tuh nggih ngedhot. Mana Semarang? Sok omah kene wae kan. Nggih, nggih Mbah, amin doa nggih Mbah. Sok omah kene wae Semarang. Aku ngengker nggih. Terus Semarang panas Mbak nggih. Panas ora umum. Nek adoh mae adoh. Lah jenengan niku Semarang Semarang pundi? Mas. Genuk kula. Genuk. Nggih. Oh, genuk mriki. Genuk. Boten Kali Gawe. Oh, ya apa? Terboyo mriku. Iya. Ya wis siap saket laut Mbah sedasi puani. Mae kae ngendikan muni adoh mate kene. Kula kalah anu kali Arang Baru Mas. Oh, mriki daerah mriki. Sampangan. Sampangan nggih. Kali Garang napa? Nggih. Lah nek niki kan kerjane ten Semarang, Mbah. Oh, ngoten. Lah nek saking mriki nggih tebe. Lah nek daleme ten mriku kan caket. Oh, ngoten. Nggih. Ini anak kali ini Mas Kus Diono tapi Mbah yang aku bingung jejer Pak Saroji yuk jejer Pak Lurah Saroji dur masjid Pak Saroji lho berarti dur kono no Mas Diono itu apa sih taruh sing sate sapi sate sapi ya iya dur ini memang isap jewe Mbah Temon Mbah Temon itu mau jam isap isap jewe oh berarti yo manja ya Dilancangi nggih, Dik. Mboten apa-apa. Pinten, Mbah? 7 pengkalung. Sing kok ya. Teteh kali Mbah. Awakmu barang tak apik men tenan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Matur suwun, Mbah. Mana wonge, Raden? Hah? Wis sawah. Akeh pura kelincine.
pundi? Oh iya, gede-gede yo, api-api yo. Iki anane. Cek sampe. Oh, apa yo? Iki sing kelinci hias ora sing pedaging yo, Dan? Hias. Api-api corake, Dan. Iki jenis apa? Iya Yura seneng ki, Yura ki seneng kewan. Nak sing kandang, kandang kelinci, kandang kucing sing pasti ki nyampe piro Dan? Satu saya katakan. Api ki. Tuh punya nih ki. Nih kene? Anu nih nanti Dan, tukune kandang. Kandang nih, sing kawat. Papona, lo sing daerah nih karang jati ya? Oh no, kayak tapi apa? Anak cili-cili lucu. Ini ki usia piro ki Dan? Orang kebida-bida ya? Tadi kayaknya sih orang apa? Hah? Iya, orang polos ya. Ini rak ya, jenis rak kabel katanya ya? Iya. Oh, ini kok karpet ya? Ini kok pengen kok cahaya-cahaya lah kok? Iya. Ini mungkin sih matang-matang di debek kira ini ya, Dan? Sini. Sini? Oh, ini kali ini sih matang. Hah? Ya, matang. Oh, ini anak ya, teruk ya? Bisa. Kita apa dong? Iya? Kayak apa anak kabel gitu? Kayaknya bisa, gak mau ngurung-ngurung dulu nih. Jadi ya, kayak pintas. Ya, cendil-cendil ini juga ini. Ini yang matang juga. Dan ini apa, Dan? Ini kita mau beli kelinci, tapi orangnya gak ada di daerah Bandungan. Bi Dan? Ya berarti bi yang kawan, ya mas? Kawan.